Ayo kena ya. Kenapa? Ge menyang, Pak? Tak pesenke Grab. Semar neng Kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar neng Kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan neng Kayangan mongko aku kanthi badan wadak ning wangsuk mana. Mangadili nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat jembare ora jamak. Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Perembage Panakrami kunjuk sanda pepodo paduka Rama Semar blegegek kugek sadulita mel iya Bagong slamet tekaku niring sambikala kowe sak keluarga rak padha basuki to tansah pinangan ing kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan ingkang wigati pinaringan sehat Pak iya syukur mantu sampean yo sehat iya putuku anakmu pangestunipun mlebet polsek Pak sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa namung masalah sepele Pak oh iya mangke kalih so 3 dinten sampun medal ya wis ora dadi ngopo sesone dituturi ndak melu ngorek-orek raine Bapak Semar utawa mbahne nggih Pak kangge pengajaran iya dipun sekecangen anggenipun lenggah Pak wis ora kurang prayoga Bagong Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun Kang Mas waduh sajake kaya lagi ki aku diundang Bagong kok nganggo Kang Mas pangestune adik wilujeng ring sambikala Dik aku ngaturke salam taklimku katur salam kembali ya Mas dipun sekecangen anggenipun lenggah Kang Mas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga wis kepenak Kang Mas Petro kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih Kang Mas Petro ya adikku Dik Bagong slamet tekaku Dik ora ana suwe japa aku ngaturke Pudya Astuti kunjung ngersani adik Bagong kula pundi ing ndas Cundaka Panglingga Murda amawana kabagyaning gesang kula Kang Mas iya Bagong dalem Bapak neng apa kowe iki wong mbok ya nganggo ragat sithik nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan ha kira ora cocok karo sasine to ngemuti bilih kekirangan dana Prabaya Pak mila tirahan undangan sawalan taun kepengker kula anggih supados nglempakaken para masyarakat kula tulisi wonten mriku pancen kula tambahi acara makan-makan supados Bapak kersa rawuh Gareng nggih rawuh Kang Mas kula Petruk nggih rawuh nang apa kok sajak wigati Bapak piye pancen kepara saestu bilih estunipun angger kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petruk menika badhe kula ajak pirembagan menika bab ingkang wigati bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat Pringapus Pak lah kok ora kaya sak gedhagan iki Bagong kok ngrembug bab penting Bagong menika ampun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe wong sing seneng ndugal kewarisan wong sing ora iso diatur ampun Pak ana tetembungan
Saala-alane wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasapan tumindak ala. Menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ki gawane ngono, Bagong ki senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging bapak pirsa piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat Pringabus. Kanthi mekaten menika kula gadah ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-citaku ngoten niku. Bagong nek kon serius jane ora iso wagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arep dibangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempoke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kilira. Ya, coba nek kowe duwe niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuaning desa Pringabus mriki, kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep-pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso momong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuaning desa Pringabus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringabus mriki kudu iso momong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringabus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa, karsa lan karyane. Tepuk tangan. Oh iya. Leleng aku saiki. Do menang wae ngapa? Pancen ya bener. Pripun apik ta, Pak? Apik. Kejabat saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejabat saka itu iki piye? Kejabat saka mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang bos ben dalange wae kowe rasah melu suluk kowe iki nek suluk elek. Ayo mangga Pak Seno. Iya. Anjra ingkang puspita kasiring samirana mrih sekar kadung diteruske karo Bagong. Menika Pak gegayuhan kula. Apik tole apik. Mergo
penemumu minangka dadi kamituaning para warga sapringapus kuwi pancen tak anggep bener. Kowe tau tate sinau to? Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalendra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor 1 kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujudi saengga kawula percaya karo pangarepe. Merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan mekaten Pak. Negara disebut Santosa kuwi yen Ratu Nayaka lan kawulane manunggal. Ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning centa salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik. Contone, upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik, ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi Nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik, ning nek sing ngarep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan, kudu wong sing iso mastuti marang dawuhing wong sing nomor 1 mau. Merga nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono uga arepa punggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing ngarep sing nomor 1 ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, meng golek mblenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik, wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembah nuwun Pak, wejanganipun Bapak mugi-mugi saged dados cecolok apa ring lampah kula Pak. Ya pancen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kayata dalan-dalan lan menapa ingin dipun betahaken para kawula menika mboten Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak nggadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kaliyan tangga teparuh mita kawruh sanak sedulur. Merga napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek lenggarap bareng-bareng. Wah lah, aku kok dadi kepengin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik Bagong. Girilusi Pak, jalmotan kena kinira. Arepa kula rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sakarepe dhewe, ning nun sewu kula tetep berpijak kepada kebenaran Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya. Sapa sing salah kula salahke, sapa sing bener kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane, nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku mak cara kula. Tur kula ya nggunakake
tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Piye ta, Truk? Ae, Truk. Dana wesi asat ki padha karo sama beda dana denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh. Sama beda dana denda. Waduh, kuwi mesti telat nyaur kuwi, Truk. Ketara kena denda kuwi. Ora kuwi. Wah, payah kuwi. Sama beda dana denda ki lire ora mbau kapine. Lho, arepa sanak kadang sedulur kulawarga. Nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan, nek pancen kuwi labuh tumraping desa, kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artinipun dana wesi asat menika ngaten menika. Ora ngomongake sedulur, sanak kadang kulawarga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung 3 dina, Pak. Sebabe padu kali tangga kula. Sareng kula saring asping perkano permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon 3 dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman. Monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Weh, bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora beda-bedake kulawarga. Dumeh kulawargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek waliya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe dadi pengarep ora sah utawa ora bisa ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh, lah janjane masalahe apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kuwi. Kowe pisan kas ketok muling nganti mambu alkohol titenono. Aku mulih le muni mung nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa, Pak. Aku mung nggawa tampar kemlereh ning dalan. Aku mburine nang sapine. Goleki sing duwe kula laporke. Kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke nang kaya ngono. Eleke nang kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Saenodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa Pringapus anti narkoba. Men nom-nomanku ya do apik-apik terus. Iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jaban Nangkah mlebu ning desa Pringapus kene tak teliti. Manggon kene entuk. Ning setiap saat tak cek. Bocah kuwi nggawa memala apa ora? Mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo cah nom-nom desaku kene kacau balau. Tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ning pundhaking para nom-noman. Nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni to. Lah iya, bener kok. Ngono ya bener. Aku seneng kuwi kok. Wah iya wah apik kuwi kok. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan kuwi. Mergo saiki nyemelangi sekolah ki adoh-adoh kon kos malah meteng. Ha iya. Bapane sing nang kono ora ngrekos to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske kok. Heeh. Kae campur ora? Campur. Ha wong ngene wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya. Wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender. Nah, terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe.
Pirang dina, Kong? Setengah dina. Wit bedhug tekan sore tekan bengi ora mangan apa terus nyemplung kali aku. Kungkum ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju wewangunane seranane aku kudu nglakoni prihatin tapa brata. Kok dilalah entuk pangsit aku, Pak. Entuk apa? Entuk pangsit. Wah. Wangsit. Hah? Wangsit ora pangsit. Nek pangsit ki nggon bakso. Wangsit ki sasmita. Heeh, entuk wangsit kuwi. Dumeleng ana ing Karma. Karna. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae. Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Sekar Mayang. Tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo ya. Oh ngilaing Sekaring Bawana Langgeng. Bul Dewa. Wo. Dewa misik karo aku, Pak. Wisike dewa ngene iki pengendikane dewa sing tak tampa. Bagong desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembadan. Waton kudu ana tumbal sing tok pendhem nang tengah-tengah desa. Tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono. Tumbal apa le aja sembrono. Santai tenang. Ora usah do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendemana sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipanirmala. Pak, kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gamping tak obrak-abrik. Pasar buah Mringharja tak usah-asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala. Nek Pelem Rapia oke. Pelem Rapia. Kuwi rambutan lho ya, kok Pelem Rapia ora ngawur. Pelem aromane oke. Nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Blegek ugek sadulita mel. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Merga sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala kuwi ning jagat ora ana. Lho. Terus anane cukule ning Kayangan. Waduh. Kayangan? Iya. Kuwi daharaning para dewa, kuwi daharaning para widodari. Dewa ki ora mangan wohing dami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing cukul ning lemah jagat Bantala iki. Ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala. Ombenane Tirta Amerta kuwi para Jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala. Wah, la edan iki. Ha iki nek arep nang Kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene nganu liwat Widireja ora. Terus mengko nek tekan Palbatang Palbatang. Liwat ndi? Kayangan iki nggone ora ning jagat, ning dhuwur ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok dadi angel, Pak, gegayuhanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuhke, iso no, Kang. Aku iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki klebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar nang masyarakat akeh padha ngandhakne bapak ki titising Sang Hyang Ismanta kuwi bener lho. Wah, Ismaya, Ismaya iki bener lho. Iya, monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa ki aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakane Bathara Guru. Iya, biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki.
Ning upama bapak munggah ning kayangan, guru isih ngaku nek aku ki kakangne. Asik, ngene wae, Pak. Bapak munggah ning kayangan nyuwunke pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala kuwi digawa ning jagat engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kenapa? Ge menyang, Pak. Tak pesenke Grab. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak, dewa-dewa mesti nesu. Ah jarane kowe kakangane Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Arep padha wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki? Piye Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to Pak piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sabiyantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadunge dikrokoti dhewe. Petra ya sing ora iso goleke. Wis saiki nek ora bapak sapa wis? Apa bapak ora mesake karo aku? Masyarakat wis tak janjeni supaya ngenteni nggonku mbangun desa iki lho, Pak. Nek bapak ora mbudidaya isen aku, Pak. Wirang tenan aku. Bantunen, Pak. Wong ya ora ngentekke Prabayae kok mir-mir. Kok njur mir-mir lali Pak. Guys, Pak. Mesake aku, Pak. Iya sabar, rasa kesusu, Bagong, rasa kesusu to, Li. Sigra-sigra yen permana kanca